Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Antengkang eros mali kayakang kaping sangai kayakang kaping sangai sing gel wastane kapadrating Muhammad dari kang bangsa kanawan saking siabu azanali ingkang wasta kaputra ening Ibrahim wasitik negengkang wasta wasitik negengkang wasta makangande kakarone satane amiarsa si Abdul Qadir Jalan nalika tabang alunggu ing kursi maka anada pangandika Semuhyiddin kang asino kandening sukma kang asino kandening sukma ana Yesus anak magiwe manang sale warsa noni santan parewang lawan midar isun sandalami ala sirah lan kang panganika mali ana ing laku manira 40 tahun nangge saban salat isya uduni suntu meka sun karya salat subuh makasih mali ngandika lawan limang welas riri sawasen salat isya sawasen salat isya ing saban tanah tawangi ing sing pada salat isun maca Quran iku saking purwanipun sehingga teka ing taman nalika sedang ngaji sarwi ngadak suku tunggal sarwi ngadak suku tunggal tangan isun sasukie kang sun karya panggota nyekal tamanira ana ing sawiji paku kang tumancep ing saroja karana rasari manawi sunandaro tamatiba puarani maka sawasing sampurna ing 15 warsa senang ngaji siang dalu tanpa nada tanpa nandaro maka ing sajilatri sun munggah maring anda sun munggah maring anda ing waktu sarwaya tatkala sun tumeka ing anda maka ngucap nafsu sun ngajak terus asa maka noli isun adegi sun ngadak anak anda isun adak anak anda noli sun nagainena kakana raping mata ngadak suku tunggal ing ambali ada iku serta isun maca Quran sing purwa desun wiwiti sehingga tekaing tamat
lana maling anikase maka sing mangkana isun manang tridina malaparapta patang puluh dinatan manggibaksana tan baksana tanaguli isun patang puluh dina mangkana nalikane arepe maring sun teka lawan rupasanuga maka isun anjrete asro rupane Arya pusirna danitan ngarasa arif makase malingan dika makase malingan dika ana yesun jang lawan pangeran kang mulia yesun tan arsa mangan lan yesun tan arsa nginum sehingga anak kang andulan lan tan arsa nginum wari angin lamun anginuman angin lamun anginuman ana dending yang lawase kekapatang puluh dinatan nginum tan baksana saksana ana wang rau serta mawa wapanganan den salehakan tumuli munggu ingar samanira meneng tananawu se nulia wong lanang ika ilang dateng katinggalan roti tilar sampun ing saliring papanganan maka nafsu nisun abdi amangan ing roti kamangan roti ika lapating sangat alui kalawan dagai toya makai sun sapata demi pangi dan kang agung nisun arasa neraka ing janji nisun inguni kalawan yang sok mamulia disaksanatan talangke anak sawara kapiharsa saking batine banira ujare suara mau sengaduh laweh kaliwat angin ngara isana priyoki panjariting sawaraika panjariting sawaraika lawan sun toto jare ison masih muka karasa roti datan sun pangan tanah suwe nulia rawu uruni sun duk teruna